Sidam Sekaring Bawana langgeng Kakang Narada Kakang Resi Kanika Putra akarya kagiat sotaning manahipun ingkang rayipun Jatimurti dene jengandika Kakang Narada tumunten mlebet wonten ing Bali Martya Kundha Manik Kakang Resi baya wonten mari damel menapa kencang waru doyong pak pong buk bolong kali code sapa sing gawe lho nuwun lho Di estripun malah gumun raos sing manahipun ing Raka Siti Pangadal-udal dene Paduka Adi Pramesti Bathara Guru mboten ngraosaken gara-gara ingkang tumanduk wonten ing Kayiwangan Suralaya liripun kados pundi dene Paduka paring dawuh mekaten inggih mestinipun Paduka sampun karaos bilih Kayiwangan sak mangke wonten gara-gara menapa to ingkang dados dasaripun dene Kakang Narada paring dawuh mekaten menapa wonten satunggiling pandhita tapa lemah sangar kayuwaing menapa wonten satunggiling satriya ingkang malih tingal ingkang dadosaken gara-garaning Kayiwangan Kakang Resi mboten mugi andadosna ing kawuningan bilih sak mangke repat kepanasan geger kathah sangganing para Jawata, para widodara-widodari ing samya ngungsi golek papan pandhelikan, nungsang puyang budel bingung. Lampahipun para Jawata dipun sababaken saking menapa? Setunggal ingkang dadosaken gara-garaning Kayiwangan boten sanes kejawi namung polaipun inggih menika Gajah Sena ingkang sakmangke pados kasuwargan. Nyuwun dhateng sangganing para Jawata mugi sakmangke Gajah Sena pinaringan kasuwargan. Ingkang angka sepisan dene angka kalih mboten sanes kejawi namung wujudipun bungkus atmajanipun inggih menika wayah Paduka ing Astina Bu Pandhu Dewayana ingkang sampun wonten gangsal 11 warsa dereng pundhat anggenipun nglampahi lelampahan wujud bungkus wonten telengging wana Tik Brasara. Kalau nuwun sewu lho Di menawi babakan bungkus menika tumrap kula sampun dados kodrating para Jawata apan mekaten lampahanipun atmajanipun Pandhu namung ingkang dadosaken gara-gara ingkang sakalangkung inggil mboten sanes kejawi namung pamutahipun Gajah Sena menika kala wau liripun kados pundi Kakang dene Paduka paring dawuh mekaten inggih amargi kasuwargan menika papan panggenanipun para titah papan panggenanipun para titah ing ubata ingkang wujud jalma menungsa mboten lamak lan boten pantes ing atasipun wujud satu kewan teka anggaya kasuwargan. Menika ingkang dadosaken gara-gara wonten ing Kayiwangan. Mekaten Kakang. Lajeng saenipun sakmangke kados pundi? Kula nuwun sewu. Ingkang dados dewaning para dewa. Mangreh para Jawata menika Paduka Adi Pramesti Bathara Guru ingkang menang murba masesa dhateng sagung para titah ingkang kumelip ingkang rumangkang kedunungan kulit daging. Mila Paduka Adi Pramesti Guru kedah saged madangaken kawontenaning Kayiwangan menika saking pokal gawenipun Gajah Sena ingkang sakmangke sampun tengga wonten repat kepanasan Di pilah ing Mastuna Sidam Sekaring Bawana Kakang Narada menawi kapitang katraju sarta gelar miwagipun gulung kekalihipun gara-gara menika murmisah tegesipun kados pundi krana pangamuk ing Gajah Sena menika wonten sambung rapetipun kalian kawontenanipun bungkus atmajanipun Pandhu Dewayana ing mapan wonten ing Tik Brasara. Sabab sampun pinesti pancen Gajah Sena menika badhe pikantuk kanugrahan nanging sanes wujuding kasuwargan ing mapan wonten ing Kayiwangan nanging Gajah Sena kedah tumimbal lair malih tegesipun nangemongi dhateng jagatipun bungkus ing mapan wonten ing wana Tik Brasara. Mila Kakang Narada klaturi mendhap wonten ing repat kepanasan kadhawuhana Gajah Sena supados sakmangke saged ambedah wujuding bungkus ing mapan wonten ing wana Tik Brasara. Dene ingkang saklajengipun Bathara Bayu kadhawuhana supados paring sandangan dhateng jejabang ing mapan wonten telenging bungkus ingkang sampun gangsal 11 warsa. Mboten pundhat saking lampanipun kanthi cara mekaten sakmangke badhe padhang lelampanipun bungkus angka kalih Gajah Sena tumunten badhe pikantuk kanugrahan Kakang Resi Narada prastawa dawuh Paduka Adi Pramesti Bathara Guru kliran ana ingkang Raka Siti Pangadal-udal nyuwun pamit madal paselan ndhawuhaken menapa timbalan Paduka Adi Pramesti Jatimurti kasinggihan mekaten Kakang Narada
Ing mekaten mugi-mugi Kakang Resi kanika putra saged ambabar jagat padang tumrapipun Gajasena kelawan bungkus sing mapan wonten ing Wanatik Brasara. Lilanana kula nyuwun pamit Kakang Narada. Mugi-mugi lebda ing karya sak tindak ndika Kakang Narada sampun supe kadhawuhna dhateng Atmaja Ulun Bathara Bayu. Inggih ngestaken dawuh Bayu. Narada bapakku piye? Metu njaba tutwuntat tindak ulun. Wah, Bathara Guraku njaluk pamit Bathara Bayu Surta. Waru dayang Pak mong bolong kali cedhe sapa sing gawe. Bayu. Narada bapakku piye? Ora usah dadak panjenengan ulun ngambali panjenengan Wang Jatimurti. Yo. Kita ndhisik ana laku mapan ana ing Wanatik Brasara. Ngantiya sandangan ingkang kinarya srana jejabang supaya mengko sakwise mudhar saka ing jroning bungkus wis ngrasuk busana paringan kita. Wah, ya ngestake dawuh. Dene panjenengan ulun bakal budal merpeki kelawan Gajasena, meper pangamu ing si Gajasena aja keladuk wani mrawasa marang Kayuwangan Suralaya. Ngestu padha dawuh Narada bapakku. Aku njaluk pamit budal marang Wanatik Brasara. Sur titing ati-ati duga-duga digawa. Sewang-sewangan laku muga-muga lebda ing karya dadi bombong penggaling Wang Kulon Jatimurti. Narada kakekku iya. Dayang Pak Pong. Leren yo, Ger. Sareh. Aja keladuk nggon kita nguja marang mubal babaling pepinginan ingkang tan bangkit pinambeng wekasan. Ngawu gawar ngawur kang dadi patrap kita. Kita ora krasa yen to ingkang kita rusak kuwi penanganing Kayuwangan. Monggo kita kuwi ditaswantah wujud jalma utawa satu wana. Yen nganti kita keladuk ngene ngrusak repat kepanasan, kita kuwi ora bakal entuk kanugrahan kasuwargan nanging malah kepara bakal gedhe dosa kita. Kang mangkono bakal cinadang manjing ana ing candra dimuka. Sabar ya Gajasena. Sabar. Pukulun Bathara Narada. Gajasena piye? Nyatanipun sampun wungsal wangsul anggen kula matur ngersanipun para Jawata. Anggen kula gesang wonten ing Madyapada menika sampun kewawoken nyumurupi dhateng kawontenanipun jagat. Tumuli kula kepengin pejah sarana sampurna pikantuk kasuwargan jati. Iya, ning kita kuwi kudu eling. Kasuwargan ki dudu papaning satu wana ning titah jalma menungsa ingkang katarima uripe nalika ning jana luka. Tumindake apik sarwa becik wekasan boboting dosa luwih enteng tinimbang boboting kabecikan. Tumuli kang mangkono bakal bisa manjing telenging kasuwargan jati. Ning kita ki satu wana, kita ki kewan. Lah kita kuwi ora sampurna. Nadyan kita kuwi turun gajah Herawana, titianing Bathara Indra nanging kita kuwi wujud satu wana. Kita kudu sadar. Kita kudu eling, kita kudu rumangsani marang wujudan kita. Menapa samangke sampun boten pikantuk margi anggen kula badhe gayuh dhateng kasuwargan. Ana aja kuwatir, dewa iki adil kok, dewa iki adil. Iki mau ulun ngadhep Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah ya Sang Hyang Manikmaya. Ngaturake apa kang dadi pepinginan kita tinampa dening panguwasaning Sang Hyang Jagat Girinata, wanter timbalaning Sang Hyang Jagat Girinata marang panjenengan ulun supaya matedhakake dawuh kelawan jeneng kita. Dawuhipun kados pundi? Kita entuk kasuwargan. Walah dalah matur sanget genging panuwun ingkang tanpa pepindhan ulun. Kanthi mekaten lajeng pundi marganipun supados kula saged gayuh kasuwargan kita. Aja kesusu. Ana dalane lan ana lelakone. Lalampanipun kados pundi? Kita mudhuna ana ing Alastik Brasara. Golek ana. Ing kono ana wujuding putra Nalendra ingkang kasetrakake merga wujud bungkus. Bungkus mau wis umur 15 taun, mongko ora ana srana iso mbedhah wujuding bungkus. Amung glundang-glundung ngalor ngidul. Kita didhawuhi supaya mbedhah wujuding bungkus. Janji kita iso mbedhah wujuding bungkus tinar buka kasuwargan kita. Pungulun. Gajasena piye? Nanging lak dawuhing dewa menika mboten dura. Ora ana dewa kok ngapusi iki ora ana. Dewa iki ora bakal atur dura kelawan titahe apa kang dadi sabdaning dewa kuwi kaya Wikresna tumaming drancang tan kono lumebek kudu kelakon amarga ucaping dewa iki padha karo kodrat utawa pesti. Mekaten. Ya.
Mula kita mudhuna ing warwana Tibrasara. Bedhahan wujud bungkus, yen kita iso mbedhak wujuding bungkus, ing kono bakal katon dalan kita entuk kasuwargan jati. Mekaten Pukulun. Menawi ngaten kelelana kula nyuwun pamit mandhap wonten ing Janaloka. Lan kula ngaturaken panuwun tanpa pepindhan dene Paduka Pukulun sampun kepareng paring pepadhang tumrap ing lampah kula. Ya, tiba padha-padha surti hati-hati ya. Aja kleru. Bungkus putrane Nalendra Ngastina Prabu Pandhu Dewayana. Umure 15 taun. Ngerti? Ngertos. Sing titi lho iki ngestakaken dawuh. Mudhuna. Ulun sampangi saka Dirgantara. Lho iki ngestakaken dawuh Pukulun. Siwa Semar bakal tekan kapan Kakang Mas nggone nandhang kahanan keng kaya mengkene Siwa pendak dina permadi kudu sumusul Kakang Mas ana ing alas Tibrasara wujuding bungkus ingkang tansah gumlundung ngalor ngidul kuwatir rasaning atiku Siwa yen to nganti ana satu kewan galak ingkang mrawasa kelawan kahananing bungkus iki. Siwa Semar. Kula dhewe nggih mboten ngertos. Lha niku gumun ing atase wujud bungkus wis 15 taun kok. Mboten enten sing iso mbedhah wujuding bungkus. Monggo saya cuwe saya gedhe. Ingkang sekawit amung gereng-gereng ngeses angin Prabawa Lesus sakniki wis iso glundung ngalor ngidul. Mongko pendak-pendak kecemplung jurang ketatap watu kebentus sela ageng niku ya ora babak ora tatu bungkus. Niki pripun kahananing Keng Raka? Kaya isa ya terus. Adiling sing maha kuwasa kaya ngene iki. Arepa bungkus ketok nek disawang iki kaya gajih. Heeh. Ning nek kena watu, kena wit ya ora bakal suwek iki ya ngene iki. Adiling sing kuwasa kekuwataning sing maha nasa. Kaya aku dhewe ya gumun kaya bayine iki ora mati ning jero. Monggo neng alas pendak-pendak awake dhewe teka nilai bungkus mesti wis cedhaki macan, cedhaki singa. Monggo bareng tak cedhaki macan digusah, singa digusah, srenggala digusah ditiliki bungkuse ya ora tatu. Bungkuse ya ora suwek. Ki nek diceplok digoreng piye ya, Tru? Dengkulmu ora. Ana bungkus kok diceplok digoreng. Kaya ndok. Ayo wujude ngono kuwi. Ning gumlundung ngeses-ngeses. Napa Ndara Permadi mboten beta pusaka jemparing menapa curiga supados dipun sadados sarana mbeset bungkus niki mbok menawa iso bedhah. Sura kurang-kurang gong jarine bapak kon golek welat. Empring kae sing landhep nyatane ya ora cerdas. Jarine bapak kon golek gabah. Dibeset nganggo gabah ya ora cerdas. Aneh kok. Arep pirang taun meneh awak dhewe saba ngalas. Wah, wis cilaka iki. Nek ora ana sing iso mbedhah iki engko terus gawe wiranging sinuwun Prabu Pandhu Dewayana. Nalendra Ngastina peputra bungkus 15 taun. Ora bedah-bedah. Nah aku goleke jugangan terus ben nyemplung jugangan guru ki wis karuane rasa dadak ngopeni bungkus ya, Tru. Heeh. Ha ning anake. Anak apa? Buat lagi. Buat lagi ora. Omong gampang kok. Ora angel lho. Ora kaya nglebokke ATM. Iki meng ras-ramas ambangane ngene iki. Kowe karo aku ya kapiran. Bagong, Nun, nek kowe ora gelem nderekke aku kowe bali ora apa-apa. Aku ora mbok nderekke ora apa-apa.
Aku wegah yen duwe abdi sing gresula Bagong. Kapok kowe. Ana minggat kana. Mulih kana rasa nderekke ndara. Wong kuwi kewajiban kok senengane gresula ora. Apa jenenge iki dilakoni kanthi ikhlas. Sapa ngerti sok bungkus iki dumadakan terus iso bedah, awak dhewe duwe juragan. Wong ki bayi iki nek siji kalung usus, loro wujud bungkus, kuwi bayi sing pengpengan. Lho, bayi sing bakal dadi menungso sing top. Kaya aku mbiyen ya, Pak. Aku mbiyen kalung apa, Pak? Kowe mbiyen kalung usus ning usus cedhak silit. Mula mambu. Mula bentuke kaya telek ya. Mbaya sing apik kok ora. Aku sing kalung usus ya, Pak. Ora ana sing kalung usus. Kowe ya ora kalung usus gareng. Gareng ki julung caplok. Tegese laire surup. Petruk ki julung tungkul, laire esuk barengi srengenge jedul. Modal. Berarti sing kalung usus ming aku. Kali ki julung caplok, julung tungkul. Aku apa, Pak? Kowe mbiyen metu ki katutan kathoke mbokmu. Dadi rung sempat ucul-ucul kebacut metu kowe mula kalung krokodil. Romo iki modal. Kalung kain aku. Mula kowe nek ndi-ndi adusa mambu kok. Kali ya bentukmu kaya ngono kok. Wah, cilaka tenan. Kakang Semar, kula yen to dina iki Kakang Mas ora keduga entuk pepadang saka pangawasaning Gusti. Permadinedya gugat marang Kayiwangan. Aku ora nrimakake kaya ngene pasiksan ingkang sinandhang dening kadangku Werda Kakang Semar. Semare koden mrayitna semuriris. Eka balik titiyani. Trisanya purnama sasi. Kocap kacahita nalika semanten. Dereng ngantos paripurna samimbal wacana. Ki Lurah Semar nala Garing Petrus Mawrulah Bagong. Andherekaken risang permadi ing nalika semanten kacariyos nembe yuswa 13 taun. Parandri sampun kepareng mlebet lenging wana Tik Brasara. Dupi mulat lampahing Gajah Sena angrubahaken wreksa ingkang ageng andukiri sela-sela. Pating jaletot swarane miris risang permadi mire sangganing para panakawan praptaning Gajah Sena. Mbok menawa iki ingkang winastan bungkus putrane Nalendra Ngastina Prabu Pandudewayana ingkang kasitrakake ana ing telenging wana Tik Brasara. Dadi jalaran nggon kowe entuk kasuwargan jati. Cah bagus. Yen pancen kowe isih urip, kowe mesti krungu apa kang dadi pengendikaku. Sing gedhe pangapuramu. Yen to kowe nandhang cilik loro gedhe tekaning pati merga ketujah gadinge Gajah Sena. Ora niat aku bakal mulasara kelawan kowe. Nanging apan wis dadi dawing Sang Hyang Jagat Girinata, dadi jalaran nggon entuk kasuwargan. Tumung kula ngakoso ibumu Pertiwi. Ing kene marganing patimu lan dadi jalaran aku entuk kasuwargan jati. Bocah ing kemapan ana ing telenging bungkus. Dadi gajah mesti ngono. Bicara sapa to? Nerada. Cilike dadi gajah. Ngandel ora? Ulun ngerti Semar teka iki ulun wis matratap nek Semar Kakang Semar wae ora apa-apa. Iki lho sing wedhus kari dhewe iki. Karo dewa ora tau duwe tata krama gajah-gajah dengkul kita kuwi. Ulun iki ora dadi gajah. Sapa sing mrawasa bungkus mau? Ngerti isih dikareti kok dirudar-rudar. Iki ngene ya Bagong lungguh sik. Wih. Soi. Bagong lungguh dhisik.
Pukulun menika sinten? Permadi wonten dawuh. Kita tansah nangis ning tengelenging alas, pendak-pendak kita nunggu kawan bungkus. Kita tansah netesake waspa. Kang mangkono dadi penggalianing Iwang Pikulun jagat giri pratingkah ya Iwang Pikulun Manikmaya. Tumuli Iwang Pikulun Bathara Guru mbudidaya supaya bungkus iki iso bedah tegese kadang kita werda iso metu saka jroning bungkus. Sawangen, ya iki bungkus, iki kakangmu. Kakangmu sing mapan ing tlenging bungkus Permadi. Kita kadang kita taruna Permadi ngentak kandhake mau. Adiku. Iya. Wah, adiku iya. Adiku. Aku iso metu saka jroning bungkus. Kakang Mas, lajeng panjenengan menika nuwun sewu kaparingan pusaka asma sinten? Wah, aku durung duwe jeneng. Jon Toyang wae. Kurang ajar kita iki dewa kok mbales. Satria gagahe kaya ngono kok meng tukang dodol janganan. Bagong iki putra ratu kok Jontoyang iki. Ora wangun babar blas ora. Wah, aku paringi jeneng sapa? Jagat dadi paseksen. Bayu, ono apa? Kita nyekseni Permadi Kakang Semar kula tulis pados nekseni dhateng aturipun ingkang rayipun Narada. Iya, arta paringi tenger sapa? Krana sampun lampah tapa brata. Monggo yen saged ndadal wujuding bungkus menika Gajasena mila kekalipun menika kula tunggalaken dados tunggal. Inggih menika kekasih Raden Bratasena. Bratasena, Kakang Mas Bratasena, mboten nginten babar pisan. Bilih kula sakmenika sampun pundhat anggenipun nandhang raos ingkang mboten kanten-kantenan sabab nenggo wujudipun bungkus. Yo, Permadi. Wah, kowe cah bagus-bagus kok ditutke wong elek-elek. Iki sapa? Menika abdi kula, Kakang Mas. Sapa wae? Ingkang sepuh piyambak menika Kakang Semar Badranaya. Kowe ngopo Reng? Ndak ora kecathet rombongane. Iki sapa? Sing kaya tikus. Kula Nala Gareng, Kang Abdi Ndara Bratasena. Nala Gareng nggih. Wah, eneng meneh apa ora? Tasih wonten ingkang inggil wonten wingking menika. Kula Den. Wah, sapa iki lucu. Bratasena kok gumujeng ora. Irunge dawane ora jamak. Reng apa? Iki jelas calon aku sing disayang. Mergo ndara mresani aku kowe gumujeng kok. Menika naminipun Petro. Sing matane kaya nduk ceplokan kae sapa? Menika abdi kula ugi Bagong. Wah, kae bakale wani karo aku. Kok ngertos matane mendelik tanpa kedhep. Sajae ora trima nek aku dadi dulurmu tuwa. Gong, kedhep apa, Gong? Kowe dikira nantang Ndara Bratasena lho. Kowe kedhep apa? Mataku ora iso kedhep. Hah? Mataku ora iso kedhep. Lah piye? Nek artane Asido malah kleru ateko. Iki kelet e matane, Tru. Oh, senengane dadak dandan bareng kok. Aneh. Nek kedhep perkoso. Mboten, Ndara, kula sayang kalih sampean. Wah, mendelik terus. Diculek mawon. Jenengmu sapa? Kula Bagong. Bagong Jon. Bagong Jon. Tambah sampe. Bagong Jon iki ya men
Men anu milenial ya, Tru. Ah iya. Nek ora nganggo jeneng modern ki ketoke kaya wis ora jalan. Ah iya. Bagong Jon. Ya, Bagong Jon. Wah, Bagong Jon nggih undang-undangane. Oon. Dijupuk saka ngendi? Jene dilangi dadi on. Oh. Sanggere ketekan Wonokawan ngene iki tokoh-tokoh ora iso omongan. Ming do dienggo Gojek sapenake dhewe. Bratasena, Mrodo kakekku piye? kita wis iso pundhat saka nggon kita. Laku prihatin. Suwene 15 taun. Yo. Mula ngono ya, Nger, kita gage kundura marang negara Ngastina. Dimen dilarwake karo adimu Si Permadi. Kaya ngapa bombong penggalih wong atuwamu Prabu Pandhu Dewana kalawan Dewi Kunthi Talibrata. Lamun nyumurupi ya kuwi atmajane ingkang wujud bungkus 15 taun ning Wanati Brasara wis kelakon pundhat dina samengko. Yo ngestoke dawuh Narada kakekku. Ulun kondur makayangan barengan kan Bathara Bayu. Sembahku atur marang Narada kakekku. Wah, Bratasena aku bali marang swarga maruta. Sembahku atur marang Bayu bapakku. Lan tansah netepana jiwaning kasatriya Yonggir. Pun bapa tansah mayungi laku jantara kita. Wah, iya Bathara Bayu. Seneng ati kula, Ndara. Kula wis weruh kahanan sampeyan. Mboten benten kalian panggraitaning ati kula bungkus 15 taun. Lah kok elok timen bareng jedul wujuding jejaka, sampun godhek wok simbar jojo. Monggo blingah-blingah pasuryanipun kados mekaten, jumbuh kalian atmajanipun Prabu Pandhu, monggo ibunipun Dewi Kunthi. Bagus, bagus. Kakang Mas. Kula kepingin dipun gendhong dening Kakang Mas Bratasena. Miturut saking panggerbaning manah kula wujudipun jejaka ingkang ageng inggil kados mekaten Kakang Mas, kula dipun gendhong. Wah, Permadi, aku ngaturke panuwun dene kowe tansah nunggu kahananku ana ing jroning alas. Mula ora usah kuwatir. Balimu marang negara Ngastina tuduhna dalane aku nang bakal gendhong karo kowe. Nuning nggih ngestaken dawuh. Bombong raos sing manah kula, pangraos kula kados dipun lela-lela. Tuwin nampi sih tresnanipun kadang reda tumraping kadang taruna Kakang Mas. Kula nyuwun dipun gendhong, Bapak. Wangsul wonten ing negari Ngastina, kula nyuwun dipun gendhong, Bapak. Ora ana akrabe babar blas. Kaya gendhong aku kekuatane sepira ta wong awake cilik kaya ngene kok. Malah nendang. Sapa? Manut. Masa aku gendong kowe? Kan aku ora kuat. Ya wis kene mendelep kene. Kok diplotrokke ta, Duk? Salahe kok nresep-nresep. Piye, gendong apa piye? Gendong truk kesel aku. Ya yo. Sowan sinuwun Prabu Pandhu Dewayana karo Dewi Kunthi Talibrata. Mesti para putrane sing kaya ngono mau. Wah, bombonge tanpa pepindhan. Wah, saya nganakke pesta Ndrawina, makan gratis, minum gratis. Ha ya. Wis suwe nang tengah ngalas, kowe karo aku nunggu Ndara Bratasena yo. Saiki sowan ning negara Ngastina. Yo.
Langsung gara-gara apa? Aja. Mengko. Engko bahanku ilang lho terus Men. Nemu ngenggon wae, nemu ngenggon. Wah, wis. Aku arep ngetokke desa sing saka Pelawak. Desa sing saka Pelawak iki Sardono Kasino Indo. mbuh ra caturan ora. Tunggu, Truk. Ya jagat pangestu ngkara wayah Bathara jagat iladala. Kaya lumaku ing wanci peteng kepapak obor sastra biar padhang trawangan. Penggaliku bareng aku nyumurupi marang suwane putuku Bratasena kelawan putuku Si Permadi paran padha Harja nggir Bratasena. Handuk berkah pamujine Matswapati kakekku. Sowanku niring Sambikala. Aku ngaturake basaku katura. Ndak tampa gawe gedhening atiku ora liwat pangestuning wong tuwa tampan ana. Ndak gegem dadiake jimat. Permadi. Putuku nggir cah bagus padha Harja sak praptanira. Tansah pinanganing kawidadan niring Sambikala Kanjeng Hyang. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ndak tampa gawe gedhening atiku ora liwat pangestuning pun yang tampan ana. Kula pundhingga jimat paripe dayan ana ing kasantosan. Kakang Semar padha Harja. Wilujeng sinuwun niring Sambikala. Kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Sinuwun, ya. Kakang Semar ndak tampa. Ora liwat prayoga nunggonmu ngadhep ana ing ngarsaning ingsun. Sampun boten kirang prayogi. Anggen kula ngabiyantura ngersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing Wirata. Bratasena. Matswapati kakekku apa? Permadi, kula wonten timbalaning ngadawu. Apa ta sababe? Dina samengko panjenengan ingsun utusan kelawan Patih Wirata, Patih Nirbita supaya angulari menyang endi papaning para Pandhawa. Sabab pawarta ingkang sumambung nganti tekan talinganing pun yanging Wirata sakbubare. Ya kuwi nalika putuku Si Kunthi bakal nampa kanugrahan negara Ngastina. Banjur kalemake ana ing kutha Pramanakati ana ing bali Sigala-gala. Nalika semana kabar ingkang sumebar warata saindenging jagat lamun Pandhawa sirna jroning kutha Pramanakati ana ing bali Gala-gala. Bebasan pepes bayu kang tapis kaya iso ora ana pangarep-arep. Tumuli aku utusan kelawan Patih Nirbita angulari menyang endi dununging para Pandhawa. Dene bejane sira putu-putu kalising Sambikala. Lan apa ta sababe dene sira ingsun timbali ana ing negara Wirata? Nggir. Jumbo kelawan putuku Pandhawa kuwi apan dadi putraning Prabu Pandhu. Sing jeneng Singa singaning Nalendra kuwi ora ana lho kejaba mung Prabu Pandhu Dewayana ingkang wis mapan ana ing kasuwargan jati. Ya watakane ya anggone minangka dado pangayomaning para kawula sak negara Ngastina bebasan jagat iki tanpa tanding. Mula wewatakaning bapakmu mau muga tumurun marang putu-putuku Pandhawa kabeh. Sira ngerti? Lamun dina samengko negara Ngastina wis ana calon Nalendra ing bakal gumanti kepraboning Si Dastarata. Ya sabab saka praduling Patih Suman ingkang ngandhakake yen to para Pandhawa wis tekaning pati. Wekasan Dastarata misuda kelawan atmajaning pambayun ya kuwi Si Kurupati minangka dadi Prabu Anom ingkang besuke bakal nglintir keprabone Si Dastarata. Mula tak jaluk para Pandhawa aja nganti padha mesgul atine. Aku ora kepengin nyumurupi marang turasing Begawan Wiyasa ing Saptawarga padha regejegan mung rebut kamukten negara Ngastina. Mula sing jeneng wong tuwa kaya wong atuwamu ing Wirata duwe pengangkah kepiye carane supaya putu-putuku ada padha regejegan merga mung rebut negara Ngastina. Sira ingsun timbali sayekti bakal sun paringi kanugrahan, sun paringi bebungah. Ora usah dadak ngucik keprabone Ngastina.
nanging tumrap wong tuwa kaya eyangmu ing Wirata iki marem-mareme kuwi yen to mukti ngawibawa Nyakrawati mbau denda nanging sarana bebodra dhewe aja kowe ngarep-arep marang tinggalaning wong tuwa. Ya. Mula ngerti ya Bratasena. Wewengkon Wirata kene eneng bumi ingkang isih wujud alas gung liwang-liwung mongko gawat keliwat wingit kepati satu mati jalma mara keplayu. Bumi mau bakal ingsun paringake kelawan putu-putuku Pandhawa. Kinarya liru, kinarya ijoling negara Ngastina, Wanamarta kuwi mau babatana. Sawise sira babati, nggonen mukti kelawan kadang-kadangmu kabeh. Aja nganti sira ngucik marang keprabaning Ngastina ingkang tan wurunga mung bakal dadi ajanging pasulayan. Kaya ngapa bombonge wong tuwa yen to muruh kananing putu-putuku padha tentrem, ayem, urip matsinamadan Pandhawa mukti Kurawane ya mukti kanthi cara mengkono jagat iki ora bakal kobar marang angkara murka Bratasena. Permara remangos wamya ngambreng kati karunaning kaswase Long lalu mangulati surya mangrang sang waya Wah pancen ati-atiku mung bakal nanjihke karo Dastarata bapakku. Babakan negara Ngastina ora niat njaluk nanging mung kepengin ngelingake yen to biyen tau tati nampa welinge Pandhu bapakku ewadene kaya mengkono ngendikane Matswapati kakekku. Mula niatku karo Permadi tak wurungake yen to pancen Matswapati kakekku ora kepengin dumadining Pancabakah antaraning Pandhawa lan Kurawa. Matswapati kakekku ngiklasake wewengkon Wirata kang sinebut Wanamarta dadi kukupaning Pandhawa. Bratasena ora bakal wegah mung nampa kang dadi dawuhe Matswapati kakekku ing Wirata. Semanten ugi kula Kanjeng Eyang menapa ing sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat kosek aja kesusu. Kowe tak jarwani ya Bratasena. Nadyan wis watara suwe nggonku dadi ratu ning negara Wirata wis puluhan taun. Nanging Blakasuta blakutang terus terang. Peranganing kutha Gora Karang Pradesan munggah ning Parden wis nate ingsun tekani. Nanging mung siji ingkang durung nate ingsun prapta ana ing papan kono ya kuwi sinebut Wanamarta. Ya wana ing kemrentani alas ing gawat kliwat wingit kepati. Sabab ujaring porake padha ngandhake aja komung jamak limrahing menungsa lumrah nadyan dewa wae ora ana ingkang wani mudhun ning Wanamarta. Mula yen to sira wis nampa peparinge yangmu ing Wirata, Bratasena alas kuwi babatana, resik ana. Monggo yen wis kelakon sira babati, sira bebodra wujud negara kinarya mukti putu-putuku para Pandhawa. Yen pancen kaya ngono prastawa dawuh timbalane Matswapati kakekku. Aku nyuwun pamit dina iki uga aku bakal babat Wanamarta. Sira nyuwun apa Bratasena? Apa sira nyuwun wadyabala? Ora, aku ora butuh wadyabala. Kancaku ya mung Permadi. Merga sing bakal mukti ngawibawa ning Wanamarta aku sak sedulur. Yen to aku ngajak wadyabala Wirata tan wurunga mengko yen wis paripurna nggone babat. Padha klesak-klesik padha ngrasani karo Bratasena. Pandhawa isa mukti nang Wanamarta merga saka pambiyantu ning wadyabala Wirata aku wegah. Isa ya saka aku, ora ya saka Bratasena. Apa kowe njaluk sangu Raja Brana Mas Picis? Gunane dienggo apa? Aku arep bakal mangkat babat ora ropian-ropian, ora seneng-seneng. Mula ora ana gunane yakin aku sangu Raja Brana wujuding Brana Picis paringe Matswapati kakekku. Malah wiwit aku babat ing kono aku bakal nglakoni prihatin yen perlu ora mangan ora turu. Durung rampung nggonku nglakoni prihatin, durung rampung nggonku babat Wanamarta. Wiladal jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkara. Wah, pengawak waja.
Saiki kowe tak tanting kowe nyuwun apa? Yen Raja Brana ora nyuwun, Wadyabala ora ngeparengake, sira putuku Bratasena njaluk apa? Tak jaluk Matswapati kakekku. Wiwit dina iki aja nganti kowe nglakoni dahar sarta sari. Cegah dahar kelawan Indra supaya nyembuh kekuatan lahir batinku nggonku babat Wonomarta. Aja pati-pati kowe nglakoni dahar sarta sari yen durung krungu kabar Pandhawa kelakon babat Wonomarta. Kuwi ladal. Bratasena, Matswapati kakekku piye? Puja sesanti Niskala. Pandungaku muga-muga lancar laku jantramu nggone babat Wonomarta. Ora nemu alangan sewiji apa Kakang Semaraku titip Werkudara Bratasena lan sak kadang-kadane nggone babat Wonomarta. Nggih, kula nyuwun pamit sinuwun. Kanpun Kakang Yayi. Ora nganti antara suwe sira Dimas wis metu saka kedaton negara ing Wirata. Paran pawartane Yayi. Barep kakangku. Dawe Matswapati cetha ndak tampa. Nggone barep kakangku karo aku lan Permadi mudhun saka Saptawarga pengajap nggenahke perkara negara Ngastina. Nanging kowe tak kabari yen to Dastarata bapakku wis misuda lawan Kurupati jumeneng Prabu Anom. Tegese Kurupati bakal gumanti kepraboning Dastarata bapakku. Nanging wanter timbalane Matswapati kakekku Pandhawa aja mesgolatine, aja kagol kogelan rasane. Merga pengajaping Matswapati kakekku aja nganti dadi daredah antaraning Pandhawa lan Kurawa. Mula tumuli Matswapati kakekku paring dawuh karo aku. Pandhawa bakal entuk liru bumi ya kuwi ingkang winastan Wonomarta wujud alas gung liwang-liwung. Dadi sarana ijole negara Ngastina. Mula barep kakangku bareng tak pitung bebasan rebut balung tanpa isi. Yen to awake dhewe nganti tekan negara Ngastina, luwih-luwih aku ngamuk ana ing negara Ngastina, bakal asor pocapane dadi rasananing para kawula. Dene turasing Begawan Wiyasa teka rebut negara Ngastina, rebut kamukten ora apa jeneng jejemberi marang asmaning kang nurunake. Mula aku ndhisiki Purbawasisaning barep kakangku nampa apa sing dadi ngendikaning Matswapati kakekku. Wonomarta tak tampa bakal tak babati yen to barep kakangku tida-tida penggalihe. Babakan nggonku bakal babat Wonomarta ora usah padha melu-melu. Permadi rasa nyambut gawe, kowe rasah tumandang karya. Wonomarta tak babatane. Luwe-luwe kembar sing isih bocah. Aja nganti cedhak-cedhak karo nggonku tumandang mengko mundhak keneng apa-apa. Lelakon iki tak lakonane dhewe. Pandhawa mukti ya saka Bratasena, ora ya saka aku. Yen aku iso muktekke dulur-dulurku kabeh. Tegese apa sing dadi kesaguhaning Bratasena ora mung kandhek ana ing pangucap naika babar dadi pakarti. Nanging yen to aku gagal nggone bakal babat Wonomarta. Wah, aku nampa pidanane marep kakangku. Nanging pun Kakang Yayi. Semono gedhening rasa sih tresnamu kelawan kadang-kadangmu. Ngelingipun Kakang kuwi ringkih ing samubarange. Pun Kakang ora nate nyambut gawe kasar kaya siadi. Lan ora duwe kekuatan ingkang kaya sira Yayi Bratasena. Mula babakan perkara iki pun Kakang mung bisa nyembuh donga pangestuning pun Kakang tumrap siadi. Barep kakangku sing dadi jole wong tuaku, sing dadi jole bapakku, donga pangestumu nyembuh marang kekuwataning Bratasena ning aku njaluk karo kowe. Iya Dimas piye? Kowe aja ado-ado karo laku ning Bratasena. Merga yen ana apa-apa ana sing ngukup kuwandaning Bratasena ning tengahing alas Wonomarta. Dimas pun Kakang ora bakal ado kelawan siadi, nadyan kula mboten badhe tebi-tebi kaliyan Kakang Mas. Wah, aku titip nek kula Sedewa ya pinten tangsen. Aja nganti keblasuk jroning Wonomarta mundhak mengko nandhang kacintrakan wis tak lakonane tak babatane Wonomarta. Dimas sing ati-ati ya Yayi kadang. Namit pasang kaliman labi tinebina ing loduni dumawahing tawang tuwang bukulun.
Paduka miji dhateng abdi Punanggara Parna inggih Jim Citrasena. Ngantos Gurawalan anggen kula bidhal saking pertapan Sumur Gumuling. Anggara Parna wonten timbalan. Aja kaget kita ulun piji mangarsama. Ana ing Slendra Bawana, nggih. Magepokan kelawan kahanan Wanamarta. Wanamarta inggih negari Ngendraprasta. Kepara nyata ingkang kita aturake kelawan panjenengan ulun. Yekti kita kelingan nalika kita ulun dawuh supaya yasa negara ingkang winastan Ngendraprasta, negara Kajiman mapan ana ing Wanamarta. Negara Ngendraprasta nalika semana ulun dawuh kelawan Jim Yudhistira sak kadang-kadeyan supaya madeg nalindraning bangsaning Jim miturut etunganing panjenengan ulun madeging negara Ngendraprasta wis ana 1000 taun bangsaning Jim gone mapan ana ing Wanamarta. Kepareng Paduka paring dawuh kados mekaten, mugi kepareng ambabarana dhateng ingkang abdipun Anggara Parna Citrasena wonten timbalan. Ngemban dawuh timbalan ing Iwang Pikulun Jatimurti, lamun negara Ngendraprasta ya Wanamarta wis titiwanci kababar kamanungsan. Tegesipun kados pundi? Ana titahing ubatara ingkang bakal nampa kanugrahan gedhe kang aran negara Ngendraprasta. Wonten ingkang tinuding dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah tanana liya kejawa amung wayah ulun para Pandhawa. Para Pandhawa, ya pancen mengkono. Nembe sakmenika kula mangertosi ingkang winastan para Pandhawa. Dene apa ta wigatine dene kita ulun piji Anggara Parna. Dina samengko wis titiwanci negara Ngendraprasta kababar kamanungsan wonten ingkang kudu nampa kanugrahan ya kuwi mung para Pandhawa. Gandeng kita kuwi minangka bangsaning Jim. Monggo kami tuwaning bangsaning Jim nalika semana kita ulun paringi pusaka pengapesaning bangsaning Jim 1 Lisah Pranawa, 2 Watu Timpuru, angka 3 Oyot Bayura. Katelune minangka dadi pengapesaning bangsaning Jim. Katelu pusaka mau tumuli paringna marang para Pandhawa. Kados pundi anggen kula saged mangertosi para Pandhawa jernaminipun Pandhawa kemawon kula nembe mireng sakmenika. Titikane kita leledang ana ing sak dhuwuring Wanamarta. Lamun kita weruh satriya ingkang kadherekake Perpat Panakawan, catur cacahe ingkang ragane sarwa kuciwa, ya kuwi ingkang winastan panengahing Pandhawa. Pusaka paringna marang Wayah Ulun kang aran Raden Permadi. Iku ingkang sayekti bakal kuwat nampa kanugrahan saka ulun wujuding pusaka pengapesaning bangsaning Jim mekaten. Sawise kita maringi pusaka 3, blabarana mungguh sejatine Wanamarta lan critakna mungguh sejatine negara Ngendraprasta. Dene Pandhawa kewajiban nampa kanugrahan ingkang kaya mengkono sabab Pustinuku kanthi laku prihatin wiwit Pandhawa kuncung nganti gelung. Wiwit Pandhawa jabang nganti claprang wis dilakoni kanthi laku tapa brata. Mula sak traju sak bobot yen to Pandhawa nampa kanugrahan saka Sang Hyang Jagat Jatimurti wujuding negara Ngendraprasta Jim Anggara Parna. Ladal. Menawi tetelo mekaten sampun cetha pangandika Paduka kula tampi samendhang boten wonten ing karembit. Dinten menapa kula kalilanan ngupaya wonten pundi dunungipun para Pandhawa utaminipun ingkang nami Raden Permadi ingkang titikanipun kadherekaken Perpat Panakawan catur. Sesuk ngenteni apa? Dina iki uga kita budhal. Sabab yen to nganti suruping surya mengko Ngendraprasta mboya kababar tegese ulun bakal nampa Pak dukaning Iwang Pikulun Jatimurti. Lho nggih. Menawi kula mekaten kula nyuwun pamit madhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Wondene ingkang bakal mrenahake bangsaning Jim, ulun pribadi ingkang bakal mrepeki kelawan Yudhistira sak kadang-kadyan ana ing negara Ngendraprasta. Lho nggih ngestakaken dawuh Paduka sang iki ora pangling Jim dam darat. Inggih Gusti Pati. Melayu-melayu sifat kuping sajak kaya kami gilan neneng apa mugi andadosna ing kawuningan Gusti Pati.
Nalika semanten kula jagi wonten tapel wates negari ing Indraprasta inggih Wonomarta. Mboten ngertosangkan paranipun wonten satunggiling makhluk ingkang wujud jalma menungsa. Piyayinipun gagah pideksa gudhek wok simbar jojo. Teka wantun ngrisak pepasrening Wonomarta inggih Indraprasta. Tata lair ngrubuhaken wreksa ingkang ageng dukiri sela ingkang ageng. Nanging batos menika menawi dipun priksani mawi tata batin piyambakipun ngrisak pepasrening Wonomarta wujud candhi tuwin beteng pepasrening Praja Indraprasta dipun risak dening titah menika. Lho, ana menungsa soroh nyawa teka wani ngrusak marang pepasrening negara ing Indraprasta ya ing Wonomarta. Yen nganti kadenangan dening Ratu Gustimu ya sesembane awake dhewe. Sinuwun Prabu Yudhistira, apa ora awake dhewe bakal nampa pidana ingkang abot. Lajeng kepareng Paduka, aja ana ingkang melu-melu. Tak prepekane kaya ngapa menungsane sing nyosoro nyawa pengin mruput tinjo ya mani menungsa iki sajae. Mandhek aja kebangetan nggonmu ngumbar marang pepinginan Raden Mandeka. Wah. Ana wujuding wewujudan yen tak matke katon ilang. Nah yen tak kedhepke katon cetha. Iki wujude ngopo? Mokal kowe iso weruh wutuh karo aku bangsaning Jim. Kowe bangsaning Jim ya. Jenengmu sapa? Aku Sapu Jagat. Sapu Jagat, pangkatku patih. Negaramu ngendi? Ya iki negaraku. Kene wujuding alas bebondotan teko kowe ngaku iki wujuding negara. Panjen yen ditonton nganggo tata gelar lair kene wujuding alas nanging batin kene wujuding negara. Ya iki wujud negara Kajiman. Ingkang winastan negara ing Indraprasta. Raden, kowe ngrusak pepasrening Praja ing Indraprasta. Kowe ngrubuhake wit-wit gedhe ndukuri watu sing gedhe. Tata lair sing mbok rubuhke pancen wit sing gedhe nanging batin kowe ngrusak pepasrening Praja ing Indraprasta. Sing tak rubuhke wujud wit, sing tak dukiri wujud watu perkara wong liya ngandhakake kuwi pepasrening Praja mangsa Baranga. Iki negara bangsaning Jim, aku menungsa kowe Jim. Derajate dhuwur menungsa tinimbangane Jim. Malah kowe matura karo Ratu Gustimu, kowe minggata sawadya balamu, papan kene arep tak nggo mukti karo dulur-dulurku. Papan kene arep tak babati, arep tak gawe sawijining papan kinarya mukti dulur-dulurku kabeh. Wah, sumuk nyawamu keparat. Kowe bakal nyingkirake para bangsaning Jim apa kira-kira wis serep nyawamu? Ora ana jamak lumrahe menungsa kalah karo bangsaning Jim. Nadyan dumadining beda nanging antaraning Jim lan menungsa derajate dhuwur menungsa. Aku dumadi saka bumi, kowe dumadi saka geni. Baliya marang papan asal mula bukamu akrek jangkamu sirna margalayu. Boladal. Lagi iki aku ngerti ene menungsa kulite kandel. Tak cokot siungku ora tedas, tak tibani tangan ora dirasakake. Wah. Pancen digdaya sekti kalintang jayaning perang. Nanging apa mung tekan semene kekuwataning patih Sapu Jagat. Kowe kena daya kemandenku. Tampang sutra Jala Kencana iso nglawat meguru karo kowe 20 taun Raden. Iya, sambata kowe. Kena daya kemandenku Tampang Sutra Jala Kencana. Kowe ora iso nglawat kaya kepulut pedhut peteng. Kowe saya kepengin nuwal saya kenceng nggone mulut pedhut peteng. Suwe-suwe kowe ora iso ambegan, kowe mesti tekaning pati. Ayo sambata kowe Raden. Wah. Permati. Kaya jatuh-atuh saka aku, Puntadewa kakangku. Wah, awakku ora iso diobahke.
saben budidaya obah. Wah, saya kenceng. Kaya ana sing naleni karo awakku Permadi. Wah, Puntadewa aku nang kene arep mati, Puntadewa. Kakang Semar, kula ing atase Kakang Mas Bratasena kuwi pengawak go ngalugur nanging lha kok Permadi kaya kelangan lacak mlebu tengahing alas Wanamarta. Alase pancen terlalu luas. Dadi nyuwun mangapunten mesti mriko menggok ngulon sampean mboten ngerti liriting. Ora ana wong tuwa tak kepruk bata ora. Ana wong kok reting. Nala garing kowe ngerti ora? Ndaramu nendi Ndara Bratasena arahe le babat mau. Waduh, ayo ora ngematke kok. Kowe iki melu ki kon ngematke. Ha wong aku karo Petruk malah ombek jambu mete ya, Truk. Heeh. Ayo ngelak kaya ning tengahing alas ki rumangsane padake. Gong, kowe ngerti Ndara Bratasena ora? Minggok nendi? Aku ora paham. Lah kowe iki mau ya ngopo? Wes aku pokoke nang alas ki le merem kerep, Truk. Mergane anggere weruh tikungan ana watu gedhe iki rasane kaya ana memedine. Mongko aku ora memedi ki wedi. Ayo. Wah. Permadi. Puntadewa. Aja adoh-adoh karo aku. Permadi. Puntadewa. Aku ra iso nglawat Kakang Semar. Wonten dawuh ana swara. Pripun? Ana swara. Cobi. Kayak ngopo tangan. Wah. Macan. Ampun mriko, nika sarang macan. Nala Garing, Wonten dawuh, kowe sing isih rada enom. Kupingmu mbok menawa isih cetha. ha sampean dawuh ya karo tuwekan. Arah ora mundur. Wah. Permati. Puntadewa, aku mati ning tengah ngalas. Swara apa Nala Garing? Senso napa nggih? Paling Ndara Bratasena kang raka nyilih senso. Kesel terus le negor ngangge senso. Petruk nun, rene kupingmu sing rada apik. Minggat. Ya. Rungokno Petruk. Sekegrika Ndara. Ora. Unine piye? Matur ngoten. Sik tak goleki sing areng guyu sapa iki sing areng guyu. Ayo. Cengelmu. Oh, ora ganggu iki lagi ngrungokke swara. Tatut-tatut. Kok kan jambu mete. Permadi. Aku tulungono. Puntadewa. Aku tulungono. Mboten nonton niku. Minggat. Urung dikon, Gong, urung dikon. Mesti aku terakhir kok. Oh iya. Minggat. Nek ora aku wis ora. Wah, Permadi. Puntadewa. Aku tulungono. Oh, goleki Sarmadi. Oh, Sarmadi. Iki kurang dawa. Ngoten niku. Sampeyan ra jijik napa kena ibu kula? Lambe kok dobok-obok.
Kowe iki wong sing ngeyel dhewe ning nek ora ana kowe rasane cemplang. Betul. Rungokno, rada cedhak kono. Wah. Permati. Puntadewa aku ora iso ambegan. Terus, dilokno kae kok ora bali-bali kok. Ngandel ora. Ngapae? Kowe kok ngrungokke swara kok micak tetengok nang ngisor wit. Silir. Sudah krungu ora? Urung. Aku iki mung micek wae ora turu kok dipeng-pengke ora. Wah, Permati. Permati aku tulungono Puntadewa. Aduh, ketiwasan Raden. Ono apa Bagong? Sik kula balenane. Ae rame ngentek-entekke wektu ae nek ora. Truk. Kene aku dipunci. Ngopo dipunci? Men suarane cetha. Ya. Ayo kae sik. Yo. Oh. Wah, botenan kowe, Gong. Heeh. Wis dirungokke. Wah. Permati. Kowe apa ora kurang ajar ngono iki. Dipunji kakane kok ngentut iki lho. Ketrucut lah. Ha gulumu kecilikan lah ku begagah ki kaya kurang ngombo. Wis krungu ora kok? Waduh. Ndara Bratasena suarane, Truk. Sajake Matur Ndara Permati. ayo yo. Matur Ndara Permadi cetha Waldata wela-wela. Menawi ingkang sambat-sambat menika mboten sanes kejawi namung ingkang raka. Kakang Mas, Nggih, Kakang Mas. sing Kakang Mas aku wae. Kowe ora usah nembut Kakang. Kakang Mas Bratasena. Kakang Mas kena ngopo? Mboten ngerti kok. Waduh, Permati. Puntadewa aku tulungono, aku ora iso ambegan. Ngoten niku asmane kumat saja. Sapa sing kena asman? Ndara Bratasena. Ndara Bratasena iki bendaramu kuwi sehat wal afiat. Kok ngonekke kena asman? Mane mboten kena napa-napa, mesti katriwandan teng jero ngalas. Yakin kula mboten pripun-pripun. Ndara Bratasena nek ora ditulungi ngrekoso reng. Ayo do mangkat ora. Wah, iki nek ora marani Ndara Bratasena. Iso entek-entekan iki ora. Alhamdulillah. Iso gawe senenging dulur-dulurku. Tak terima-terimake ora masalah. Iya. Titekno. Wis suwe aku nginceng ngantil jase Bagong. Aku ya iya. Aku mangkel bola-bali nek nyeluk bapakne marmir. Lara atiku, aku seneng yo. Bagong iki nek bojoku memen iki le ngindik. Terus-terusan. Asline aku ora trima guajul sirahe. Puas. Aku ya puas. Wis ben. Dak kaya ngono ta. Tak indik saka dhuwur. Aku wis ngerti le do ngrasani aku. Aku do tekan ati le do dendam karo aku. Oke, ora masalah. Ora tak paeka tuman wae. Tutupi dong jati. Buka sik. Toman wae. Campur lo remah. Wis. Tutupi dong jati kei purwuri lemah, mesti ora weruh. Kapokmu kapan?
Puas rasane ngati. Wah, can wong iki ora. Ora nganu ngene iki ora. Hei! Hei! Mudar kowe. Ayo, sumbara kowe. Bagong kurang ajar. Iki piye iki? Iki nggo guthik barang. Lah setan. Aku dunggahke. Sone ora kurang ajar. Iso. Yo, awas, mancat. Yo. Minggir mancat pinggir. Yo. Aduh. Wah, keneng dhewe aku. Ayo, mangkat yo. Sing gawe jugangan sapa? Aku. Kok kowe gawe jugangan nganu ngapusi bapakne? Ngopo gajul aku? Loh, aku ora sengaja. Ora semojo apa? Niru ndara kok. Kowe ngomong asline gajul aku kok. Weh. Ayo. Semar kecemplung dhewe aku. Ayo gek nuntuti Ndara Janaka. Ayo, Semar iki sok senengane ngejak gojek. Mambote iki? Kok ngono iki? Mer, cawek kono. Aku penyakitan po ya. Ora krasa kok dadi metu dhewe. Dar. Kowe to kok. Tak apusi nang jugangan kae to. Oh, kowe gawe jugangan po? Heeh. Endi? Kae kono. Wo, lah ngisore tok kono. Eman karang aku sok ora susah kono. Weh, gak. Setan ora. Untung aku dhuwur. Waduh, dadak wisuh iki. Reng tak andani reng. Aku tidak pengen tahu. Apa lho reng? Ora pengen ngerti aku, pokoke ora pengen ngerti. Nuwun sewu. Sampun kejoting penggalih Raden kula ingkang merpeki dhateng jengandika Raden. Ana sawijining Brahmana yaksa ingkang merpeki kelawan lakuning Permati. Nggih, dipun tempangaken kula menika Brahmana saking pertapan sumur gumuling dene kula menika bangsanipun Jim namung kula madheg pandhita. Wonten ingkang sudi mestani dhateng kula pun Anggara Parna inggih Citrasena. Anggara Parna ya Citrasena. Inggih. Wigatine apa nyuwun pangapunten menapa panjenengan ingkang nami Raden Permati? Iya, pancen bener mengkono. Wah, nai ngaten boten klentu anggen kula merpeki dhateng panjenengan. Wonten menapa pindah rada kono Anggara Parna? Kae dong apa to kae? Adus. Adus. Wis apa? Ndara Permadi nganti ngono. Adus. Wak cemplungke kali lho. Petro aja kurang ajar. Aku ki ra ngopo-ngopo. Wis. Yuk mandi yuk. Ayo. Ayo mandi. Mengko tak kosoki wis. Ayo. Iki Edan. Karo wong tuwa nggo dolanan. mambu lho mer asli aku aja cedak-cedak kowe. Gilani tenan. Sing ketepol kaya ngono kok ora gelem adus. Jos. Iki nek ra ganti jarik. Irunge do buntet. Aku mambu bakmi goreng. Liyane do mambu apa? Raden, ana dawuh apa menemban? Menapa paduka ingkang nami Raden Permadi lan peranganipun para Pandhawa? Ya pancen mengkono. Lah ngaten boten sisih panggen kula merpeki dhateng jengandika.
Kula dipun utus Sang Hyang Bathara Indra nyaosaken keringkianipun bangsaning jim. Pusaka 3 wujudipun watu timpuru, oyot bayura lan lisah pranawa. Menapa ta sababipun dene jengandika kaparingan kanugrahan amargi ingkang raka nedeng babat Wonomarta lan mugi andadosna ing kawuningan. Papan menika sanes wujuding wana nanging negari kajiman. Wontene dawuh Hyang Pikulun Bathara Indra Pandhawa ingkang kedah nampi kanugrahan negari Indraprastha ingkang bakti kababar kamanungsan. Mila kula aturi sumusul ingkang raka menawi perlu sedaya Pandhawa gangsal jangkep nasak telenging Wonomarta. Langkung gampil anggenipun badhe mbabar negari Indraprastha saged kamanungsan saengga saged dados sarana muktenipun para Pandhawa Raden. Menika wujudipun watu timpuru, wujudipun lisah pranawa lan oyot bayura. Watu timpuru menika menawi dipun sawataken bangsaning jim saged lebur tumpur tanpa dadi. Oyot bayura menawi dipun sabetaken bangsaning jim saged lumpuh boten gadhahi kekiyatan. Wonten lisah pranawa menawi dipun usapaken wonten ing netra saged nyumurupi sedaya bangsaning jim Raden. Yen to pancen kaya mengkono penembahan tak tampa. Sepisan malih kula nyuwun Pandhawa jangkep gangsal kedah ngrencangi Raden Bratasena anggenipun babat Wonomarta supados enggal gampil ngasoraken bangsaning jim. Yen to pancen mengkono aku nedha nrimo banget penemban. Apa ingkang wis mbok ngendikake bakal ndak lakoni. Nggih, kula ingkang badhe ngawat-awati jengandika Raden saking Dirgantara Raden. Oh. Petro nun mlayu ingkang banter. Kakang Mas Puntadewa ingkang mapan ana ing pepungkuran gendongen tindak mrene klebu adiku Pinten Tangsen. Gendongen tindak mrene Petro. Saniki? Iya. Sebabe ana wigati ingkang bakal ndaturake Kakang Mas. Oh nggih. Ngestaken dawuh. Nyuwun pamit dinten sak mangke bidal. Iya, Petro Panakawan. Rikat ngoten gitu lho. Iya, Panakawan. Nggih, ngestaken dawuh. Matur Ndara Puntadewa sewu Padyagung mangasami. Iya ya Petro ana apa? Ngaten lho Putra. Sawanten sampun Ndara Puntadewa menika dipun dawuh dening Ndara Permadi ing nalika semanten pinanggih kaliyan jim naminipun Anggara Parna. Iya saban. Lah, menawi ngaten kira. Tumunten dinten samangke Ndara Puntadewa menika dipun dawuh supados enggal dipun gelak lampahipun tindak wonten lebeting Wonomarta. Lan kula dipun utus Ndara Puntadewa supados anggendhong Ndara Permadi. Truk, kuwalik. Ora usah kesusu. Diutus Ndara Permadi nggendhong Ndara Puntadewa. Ralat. Kula dipun utus Ndara Permadi nggendhong Ndara Puntadewa. Aku arep tok gendhong. Nggih. Lah adikku loro menika dados kewajibanipun Bagong. Ngapa? Aku ki mengetutke. Kowe abdine sapa? Abdine Pandhawa. Ndara gendhong Ndara Pinten Tangsen ora gelem ki. Potong bayarmu ye. Ya ora ngono. Tindake.
Ora kuat loro. Mboko siji. Le bolak-balik. Wis pokoke Ndara Muntara tak gendong kowe gendong Ndara Pinten Nangsen. Ora tekan kono, gecek sirahmu. Monggo. Iya Petruk Permadi menyang endi? Teng rika. Pundi to? Lah iki. Oh, dirangkul kok ora kena. Pun? Iya. Kendel, ora usah obah-obah. Niki 120 km per jam. R.E. King. Iya, Petruk. Kendel nggih? Iya. Yuk. Ora neng sirah. Yo, sijine gak wis ngrekoso iki. Loro gek bobote kaya ngene. Wis gek mlayu Bagong nggih, mun santai mawon karang ya sing jeneng orang iki ora. Wah, ngrekoso yo. Yo. Waduh. Wis alon-alon mawon. Mengko ketinggalan Kakang Mas, ketinggalan mboten napa-napa. Ndara, opo? Sing eweh-ewen lambeku. Saking bantere nganti keder Petruk. Oh nggih dialonke, ngono. Satriya kok. Sementen yo awa. Dalonke melih? Iya alon wae. Allah. Tak madhep rono Petruk. Cangkemku kena angin. Keder kabeh. Wau sampean limapan yo ora njur madhep rono kok yo. Siap? Iya Petruk. 150 km per jam. Aku wegah nek carane ngene iki. Nganggo nabrak ya apa-apa. Iki ora maju-maju. Abot ngarep. Wis kendel teng mriki. Ngrekoso tenan. Sesuk neh rasah sok aneh. Aku wegah kowe nek kongkonan Petruk. Petruk nduk kapake Kakang Mas. Kula jak banter niku nuwun sewu tutuke keder. Bareng kula alonke kepleh-kepleh napa nggih? Kepleh-kepleh ndasmu. Karo bendoro kok ngepleh-ngeplehke. Adiku ndi? Bagong. Mandap. Terus mundur. Oh iya. Aku wis nang kene. Mundur lagi selabot. Iya, iya. Endi, Gong? Semaput. Semaput kok omong. Aku tahu wis semaput omong. Aku harus semaput. Wis biur. Semblung kali ya, Kang. Edan. Kakang Mas, opo Yayi? Dawing Jimanggara Parna kinen bidal. Sedaya Pandhawa jangkep wonten ing Wonomarta. Yen to pancen mengkono ayo Yayi digelak lakune monggo kula dherekaken. Mati. Wah, mati aku bermati. Kenging napa niku, Kang? Raka kenging napa, Ndara? Aku dhewe ora ngerti. Lho niku Kang Raka kenging napa, Ndara? Apa Petruk? Kang Raka. Petruk iki pancen
Nek njaluk apa-apa kok bahasane wangun. Wah, Petro. Nun. Awakku kena kaya ngene iki nek dienggo nglawat. Aku pengen budidaya metu saya kenceng. Kenapa ya, Gong? Ngerti aku. Gus, Apa Petro? pangandikaning Begawan Anggara Parna dibuktekke. Buktine sranane apa? Lho, oyot Bayura digunakake, sabet oyot Bayura. Iya, Panakawan. Barep kakangku Permadi wis tak kandhani. Mula aku njaluk kaya jado-ado saka Bratasena. Iki dudu wujuding alas, nanging iki wujuding negara Kajiman. Aku wis ketemu dhewe karo Nayaka negara Kajiman, malah aku kena daya kemandene ora iso obah. Nanging tumrap Bratasena, bangsaning jim kudu kalah karo bangsaning menungso. Aja mundur, ayo digelak lakune Permadi. Patih sapu jagat sowan ana ing abiyantaraning ingsun ana wigati apa? Nuwun sewu sinuwun. Dosa menapa ing badhe kula sandhang dene kula mboten katimbalan teka wantun ngabiyantara ngersa paduka Gusti kula Prabu Jim Yudhistira. Mugi andadosna ing kawuningan bilih sakmangke wonten titahing Ubathara ingkang wujud menungsa ingkang wantun ngrisak telenging wana marta. Tata gelar ngrubuhaken wreksa tuwindu kiri sela ingkang ageng nanging batos ngrisak bebeteng tuwin candhi pepasrening projeng Wonomarta. Samangke saged kula lumpuhaken mawi daya kekiyatanipun ingkang abdipun patih sapu jagat. Purbawasesa wonten asta paduka kula sumanggaken anggenipun badhe paring purbawasesa lan paukuman dhateng titah menika sinuwun. Ndun Wacana Yudhistira kakang kuwi Danang Jaya wonten timbalaning Adawa Tripala Dama Granti wonten timbalan Koko Prabu iya wonten timbalan Koko Prabu ana titah ingkang mulang sarak wani nerajang marang wewaler iki bumi kamardikaning bangsaning Jim teka ana titah wujuding menungsa ingkang wantun wani ngrusak marang pepasrening negara ing Indraprastha wis umuk nyawane kepingin tinjo marang kayiwanganing Bathara Yama Dipati. Ayo Yayi, digelak lakune menungsa kudu pinatrapan pidana sak praju sak bobot kelawan keluputane Yayi. Ukulun Sang Hyang Bathara Indra ingkang gonyang Madyapada merpeki dhateng jasad kula. Ya, Yudhistira. Dandun Wacana Danang Jaya Tripala Dama Granti. Ulun ingkang prapta ngabiyantara ning negara Indraprastha kene. Kasinggihan sabda pangandika paduka menapa badhe paring pidendhan dhateng jasad kula. Ada kadhokati kajron menapa. Yektine praptaning ulun ana ing Wonomarta sayekti mung bakal paring dawuh kelawan jeneng kita. Yudhistira. Miturut itunganing Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah nggon kita dadi nalindrana ing Wonomarta ya ing Indraprastha. Dina samengko wis ganep 1000 taun. Anggen kita dadi makuthaning bangsaning Jim. Mongko sayekti negara Indraprastha iki bakal kababar kamanungsan tegese nggon kita bakal urip ana ing jagat minangka dadi rajaning Jim kaya wis rampung kewajiban kita. Wondene sapa titah pujangkara ingkang bakal nampa kanugrahan wujuding negara ing Indraprastha tanana liya kejaba mung para Pandhawa. Ingkang kapandikan ya kuwi si Bratasena ingkang wiwiti babat Wonomarta. Kita jawani pisan-pisan ngrangsang sarta jawani pisan-pisan nandhingi marang kekuwataning para Pandhawa jeriku dadi utusaning adil ingkang sayekti besok bakal mbingkas angkara murka. Dene apa to sababe para Pandhawa nampa kanugrahan ingkang kaya mengkono sabab ya mung Pandhawa ingkang wis nuku kanthi laku prihatin lan tapa brata wiwit urip ana ing alam padhang wiwit wujud bocah nganti tekaning dewasa tansah
laku prihatin lan tapa brata. Mula undu-unduane ya sak traju sak bobot kelawan ingkang wis dilakoni dening para Pandhawa. Yudhistira, sadhela maneh para Pandhawa bakal prapta ning mapan kene. Kita aja wani pisan-pisan ngembari marang panguwasaning para Pandhawa sabab mara gage wengakna permana jati kita. Sawangen sapa ingkang lenggah ana ing singasana Adipalengganing Puntadewa Yudhistira? Bratasena. Ana wewujudan ingkang ndak wis padhake Catkarton Catora. Mbok menawa iki bangsaning jim ing mapan wonten telenging Wanamarta. Padha karo wujudan sing nalika semana. Nani bani karo aku wujuding daya kemanden. Wah, sawang Catkarton Catora. Nuwun sewu sinuwun. Dipun tepangaken kula menika pun Yudhistira. Awon tanpa warni kula ingkang nglenggahi negari ing Indraprastha. Menika kadang kula sekawan inggih menika pun Dandun Wacana, Danangjaya, Tripala, Damagranti. Apa sababe jeneng-jeneng sira nyembah kelawan aku? Jernyatane sira kuwi wujuding Nalendra. Kula nyuwun pangapunten. Panjenengan jalma wantah utawi titahing Bathara dene kula bangsaning jim. Derajatipun inggil menungsa tinimbanipun bangsaning jim, mila nadyan kula Nalendra. Kula kedah ngetingalaken unggah-ungguh tuwin tata krami kula dhateng bangsaning titahing Bathara kados jengandika Raden Puntadewa. Tur malih leres ngendikanipun Sang Hyang Bathara Indra. Teka wonten satunggiling Jawata ingkang lenggah angemongi dhateng jengandika Raden Puntadewa tanana wonten sanes kejawi namung Sang Hyang Bathara Darma. Pukulun sak mangke kula namung pasrah bongkokan. Menawi paduka pukulun sak kadang badhe njabel negari Indraprastha, kula caosaken tangan kula kekalih. Namung mugi andadosna ing kawuningan negari ing Indraprastha menika pinirang dados gangsal cacahipun. Ingkang wonten tengah piyambak menika winastan Praja Ngamarta. Wonten ingkang wonten iring kilen menika winastan kasatriyan nunggul pawenang ya ing Jodipati. Menika papanipun kadang kula pun Dandun Wacana. Ingkang iring ler menika winastan kasatriyan Madukara. Menika papanipun kadang kula pun Danangjaya. Ingkang wetan tuwin kidul menika wonten kalih kasatriyan Sawu Jajar tuwin Bumira Tawu. Menika bapanipun Tripala Damagranti. Wonten ingkang tengah menika kedaton ingkang winastan negari Amarta. Menika papan kula anggen kula lenggah dampar negari Ngamarta Kanjeng Raden Puntadewa. Mila sakmangke menawi jengandika badhe njabel negari menika dados panguwaosipun para Pandhawa, kula namung sadermi nglampahi. Kula titip negari Indraprastha monggo kinarya mukti jengandika sakadang. Kula asalipun saking geni badhe wangsul wonten ing geni malih sinuwun. Kula nderek remen, Den. Kula nderek remen. Dikandara pun pikantuk kanugrahan wujudipun negari Indraprastha ingkang sakmangke biyak sampun ical pewujudan negari Kajiman, sampun wenteh wujuding praja ingkang luar biasa. Edi peni tur ya endah sedaya mawa sesotya. Ya Kyai Semar ngaturke panuwun ingkang tanpa pepindhan kelawan ngersaning Gusti Mahanasa. Dene para Pandhawa nggone padha laku prihatin wis kaya mengkene kahanane. Syukur. Waduh. Wong ki nek seneng prihatin sak nggon-nggon entuk kanugrahan ya, Tru. Ha iya. Ndara Pandhawa wis ora bakal saba ngalas meneh. Ora bakal saba papaning para brahmana-brahmana. Pecrabaan kene pindah pertapan kono. Lah iya, saiki sentuk negara wis. Seneng dhewe. Aku ya melu bungah, Tru. Nang isih mambu. Ya wis ben. Sutuk gagas ora. Mula Kang Sangga kuwi sadurunge aku methuk kelawan Kanjeng Ibu tuwin Kanjeng Eyang luwih dhisik aku tak mapan sawetara
tilik marang negara Indraprastha. Nika pangaos sampeyan Purbawasih wonten asta sampeyan. Monggo Ndara. Iya, Kakang Semar Bratasena Janaka ayo. Kowe arep nendi Panakawan? Arep neng kene apa arep nderekke ndaramu mlebu ning negara Indraprastha? Ayo wis wancine jam 2 ayo. Gara-gara sik, Pak. Weh, aku melu. Rasa. Ora cilaka nek melu truk asli Semar ki ora tau gelem diumpani. Heeh. Dhewe gawe lelucon Semar diumpani ngono mesti dijegelongi dhewe. Rasa, wis rasa ben golek rombongan dhewe. Engko aku sing gampang-gampang bae. Ora usah sing angel-angel. Pokoke aku melu. Rasa. Engko ki baul. Nah kowe melu, rasa pokoke wis. Aku gareng karo Petruk cukup, ora usah melu-melu. Aku arep tititundha gagate ngarang. Ngarang-ngarang jengkulmu mlocot. Wis rasa ngarang-ngarang ya elek kowe iki ora. Wis kono minggat kono. Kono Mar. Ora bandem watu kowe. Mundur kono engko nek wis rampung tetembangan kowe lagi rene. Saya dalu arah malu gembol sumarante hawela janur gunung kadingaren dik pate rawuh ana ing pertapan Sukalima padha kanthi harja sarawuh mudi iya Kakang Prembandurna tansah pinawinganing kawidadan niring sambikala praptaku ning Sukalima aku ngaturake pudya pangastawaku kunjuk ya Kakang. Oh iya tak tampa gawe gedhening atiku. Ora liwat. Tiba sepadha-padha ya dipate Kakang Prembandurna iya. Ana apa? Lah kok dadi janur gunung kadingaren temen. Sowan utawa rawuh ning pertapan Sukalima. Minangka dadi pengawak ing Nalindra ing Ngastina diutus dening anak Prabu Duryudana. Lho, diutus dening anak Prabu Ngastina? Iya pancen mengkono. Apa aku nandhang keluputan? Apa aku bakal nampa ganjaran yen to pancen aku bakal nandhang keluputan dosa apa ingkang bakal ndak sandang lan keluputan ning Durna mapan ana ing ngendi? Nanging yen to aku bakal nampa bebungah lelabuhan apa sing wis tak tindakake dipate? Ora ngono Kakang, aja katuk arti kadron penampa. Yektine aku diutus dening Sinuwun Prabu Ngastina mau nanjihake babakan Kakang Prembandurna. Babakan sing kepiye? Sampeyan kuwi le suwita ana ing negara Ngastina, lingeyup ana ing pepadaning Sinuwun Ngastina kuwi lahir batin apa ora? Kok sik to? Lah kok dadi tembungmu kaya ngono? Lah kok dadi ana pengendikane Adipati sing paring dawuh, nggonku suwita marang nata ing Ngastina kuwi lahir batin apa ora? Kuwi mangku surasa sing kepiye to, Di? Kakang Durna, piye Dik Pate? Panjenengane anak Prabu Ngastina kuwatir anggone sampeyan tansah cecaketan kalawan Raden Bratasena. Monggo jejering sampeyan kuwi minangka dadi guru. Turta siswamu kuwi ora ming Pandhawa tok. Kurawa ya dadi siswamu, Pandhawa ya dadi siswamu. Nanging kok liketok timen nggon nira mban cindhe mban siladan. Yen Pandhawa mbok mban cindhe, yen Kurawa dimban siladan. Katon banget nggonmu pilih kasih. Ketitik pendak-pendak Kurawa ndenangi dhewe. Bratasena tansah sowan ing Sukalima, mongko ngungkurke sangganing para sata Kurawa. Bratasena mbok rangkul, Bratasena mbok kemuli, mbok cedhaki banget-banget nggonmu ngiyas marang para sata Kurawa. Lelakon ingkang kaya mengkono mau ndadekake kuwatir penggaling anak Prabu Duryudana, mula aku diutus nanjake kelawan Kakang Prembandurna. Janjane piye adeking guru ing Ngastina? Jane piye adeking Brahmana ing Ngastina iki mau? Apa pancen lahir batin apa ora? Malah ngendikaning anak Prabu ing Ngastina, yen pancen Kakang Prembandurna kuwi tetep bakal caket kelawan Raden Bratasena. Nuwun sewu lho Kakang, kula mingaturke dawuhing nata Ngastina. Kakang Prembandurna ora dikeparengake lenggah ana ing pertapan Sukalima lan kudu lunga saka pertapan Sukalima merga Kakang duweni keluputan tansah caket kelawan si Bratasena. Monggo sampeyan ngerti dhewe. Pandhawa kuwi dadi kliliping anak Prabu Ngastina. Pendak-pendak anak Prabu Duryudana tansah ngupaya piye supaya Pandhawa tekaning pati.
ning kok malah kowe sajake gegering marang penggali ing nata ing Ngastina Kakang Penemban Durna. Nyatlangening kalangguan aklar andan moncar tinon ler kekonang surum sorot etahan padang kasur lan pacaring purnameng gekono dasari mangsa katiga lole kentos walu gembol monyor-monyor duk ning dungkul wana dadi alas dadi wana ya aku ngerti apa dadi kersaning anak Prabu Duryudana panjenengane tidak nggonku suwita marang ngersaning anak Prabu Duryudana nggonku caket kelawan para Pandhawa utamane si Bratasena di aja kleru petung kelawan Begawan Durna tetep aku ngrungkepi marang prasetyaning atiku aku suwita marang negara Ngastina terus kersane anak Prabu Duryudana aku wis tanggap aku wis ngerti yen kowe durung percaya karo Begawan Durna oh iki mengko tontonan kahanan ingkang bakal tumadi leng-lengeng driya mangun Ndara dasih ucaping Begawan Durna lagi dawe dadi rasanan lah kok dadi kowe wis sowan ana ing Saka Lima Bratasena padha slamet satekamu yo Durna bapakku ndereng sambikala praptaku katuran karaharjan Raden sengguni bapakku slamet jumbo kalawan apa sing tak ngendikake kelawan sira kulup bocah bagus yen to titi mangsa dina iki gurumu ya aku ya bapakmu bakal paring ngelmu kelawan jeneng para kulup ilmu kasampurnan sangkan paraning dumadi sastra cetha paripurning wangsit ingkang mbok janjekake aku nagih lawan Durna bapakku pancen kabeh mau wis tak tata sarta wis bakal ndak paringake marang jeneng para kulup nanging jebul ana pitukane ngger ana pitukane pitukane apa nadyan kudu ndak lakoni lan abot sanggane aku ora bakal wegah pitukane ingkang winastan kayugung susuhe angin kayugung susuhe angin ya papane menyang endi papane ana ing Gunung Raksamuka ana ing Alastik Brasara ing kono ana guwa ingkang winastan Guwa Sigrangga mara golek ana yen kowe iso ketemu karo kayugung susuhe angin kemapan ana ing Gunung Raksamuka oh bakal tak paringi ilmu kasampurnan sangkan paraning dumadi Bratasena prastawa dawuh timbalaning Durna bapakku dina iki klilanana aku njaluk pamit munggah ana ing Gunung Raksamuka ana ing Guwa Sigrangga penerih ana ing Alastik Brasara baliku ana ing Saka Lima ngaturake kayugung susuhe angin sur titik ngati-ati duga-duga digawa ya Werkudara Bratasena anakku cah bagus ketok banget sampean ora maelu ananing Patih Sengkuni sing weruh dhewe kalahan kahanan niki Kakang Penemban Durna mangke to Dik Patih ampun kesusu nyalahke kali kula mengko dhisik aja kesusu luput karo Begawan Durna nyatane sampeyan iso nuduhke napa sing dijaluk kalian pun Bratasena niku tegese sampeyan ora lahir batin nggone nyengkuyung marang anak Prabu Duryudana nuwun sewu nggih Dik napa sing kula kandhake niku janjane wis geseh kali ati kula merga kula kepengin ngenaki karo penggaling Ratu Ngastina Gunung Raksamuka Guwa Sigrangga Alastik Brasara menika ora saben jalma iso kuat mapan wonten telenging Gunung Raksamuka merga niku papan sing gawat keliwat wingit kepati keparing anak Prabu Duryudana rak ngaten to kula wis tanggap mula Werkudara niku mangke goleki barang sing ora ana mung bakal soroh nyawa wonten ing Gunung Raksamuka Dipati aduh Kakang Penemban mula ngene ora ngerti ki aja sok nesu dhisik ora sak penake dhewe kula niki wis manut najan geseh karo jiwa kabrahmanan kula ning tetep kudu nglakoni merga kula ngrumangsani kula urip wonten ing sandhap pepadanipun anak Prabu Duryudana Kakang Penemban Durna
kula ngaturke panuwun nek ngoten ditonton mawon. Muga-muga napa sing dadi penjangkane Anam Prabu Durna kasembadan nadan kudu lumantar Begawan Durna. Nadan kudu kula ngregeti marang kasutapan kula Dipati. Kakang Penemban nggih, Kakang Penemban. Oh. Ngemban dawuh timbalane Durna bapakku. Kudu goleki kangaran kayugung susuhing angin. Munggah gunung Reksa Muka. Ana wujuding guwa kangaran guwa Sigrangga kudu tak obrak-abrik telenging guwa. Sapa sing dadi pepalanging Bratasena rawe-rawe malang-malang bakal tak utung. Radal. Gumarubuk jabaning guwa. Bareng aku metu saka njron guwa ora pangling ana menungsa sing sara pati. Kepasang yugya katujuh ing ngenu dene pirang-pirang sasi aku ramangan wujuding satu kewan. Aja kok wujud kidang menjangan. Nadyan kethek wae ora ana wregul wae kaya wis ilang saka alas kene. Lah kok dadi ana pangan teka. Endi Kakang Rukmukala? Apa Kakang Rukmuka? Ana wujuding satriya sing sara pati. Monggo pirang-pirang sasi kowe karo aku ora mangan iki mbok menawa dadi pangane awake dhewe. Wah, ladal. Aja melu-melu tak tandangane. Monggo yen tekaning pati daginge didum wong loro Kakang Rukmuka. Iya, Yayi Rukmukala. Ilang wujuding buta loro. Teka iki ora pangling. Bathara Indra karo Bathara Bayu. Om wilahing Mastu Nama Sidam sekaring bawana langgeng Bratasena apan ulun ingkang memba yaksa awit duk nalika semana kena sating Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah saka keluputan ulun kelawan Kakang Bathara Bayu wekasan ulun sinabda dadi wujuding yaksa nanging gandeng jeneng kita ingkang wis bisa ngruwat kelawan kahanan ulun kelawan Kakang Bathara Bayu ulun nedha nrima ingkang tanpa upama ya mung putu ulun Bratasena ingkang biksa mberat kelawan welaking jawata ingkang wis ulun tampa ya malah ulun bakal nyuwun mriksa apa ta darunane jeneng kita prapta ana ing telenging wana Tikbrasara ana ing gunung Reksa Muka pernahe ana ing guwa Sigrangga ngemban dawuh timbalaning Durna bapakku kinen ngulari kangaran kayugung susuhing angin Bratasena apa ingkang kita upadi mau sayekti mbuya wujud lan mbuya ana lire piye sabab tumrap jeneng ulun apa ingkang disebutake dening guru kita mau mungkin arya pralambita kayu tegese kajeng kuwi tegese karep gung kuwi tegese gedhe susuhing angin iku mlebu metu ning napas utawa winastan Bajra Hirawana mula kang dingendikake dening gurumu Begawan Durna mau sayekti mung mapan ana ing diri kita pribadi nggon kita adrem kepingin duwene wujuding kawruh kasampurnan ya kuwi sangkan paraning dumadi sastra cetha parupurna mangsit kabeh mau kudu mbok upadi sarana aringing napas meneping pancandriya lan tekating gegayuhan kita kang mangkono bakal dadi srana kasembadaning sedya kita ulup Bratasena. Kita aja ngluputake kelawan guru kita. Becik kita bali marang Sukalima. Tanjihna ingkang sejati ingkang kita upadi mau mapan ana ing ngendi. Nanging sadurunge kita bali ulun bakal paring bebungah kelawan jeneng kita ulup. Ya kuwi winastan Sesutya mani ing Candrama utawa sesupe Sesutya mani ing Candrama. Daya panguwasane lamun kita manjing telenging banyu tanpa beda kaya ing daratan. Bratasena ulun uga bakal paring bebungah kelawan jeneng kita. Wujuding pusaka Barga Warastra. Besok kinarya kekuatan nggon kita bakal manjing telenging perangah gedhe Bratayuda. Sarta ulun bakal nambahi sandangan kelawan jeneng kita. Ya kuwi ulun bakal ngelung kelawan rikma kita utawa rambut kita. Kang aran gelung Minangkara dadi sarana panunggalaning kelawan Sang Adipati Bratasena.
ngaturake panuwun lan pepindhan Bathara Bayu sing wis paring busana lawan aku. Kang mangkono ulun mundhut pamit kundur marang Kayuwangan. Wah, iya. Sepisan maneh Tanjina kelawan Begawan Durna. Samengko menyang endi dununging kawruh kasampurnan sartaning kawruh panunggal. Sangkan paraning dumadi. Ulun kundur makayangan nggih sembahku nderekake jengkare. Lole Bratasena kowe kena ngapa kok tekamu glundung-glundung ora karo-karuan. Wah, Durna Bapak. Piye? Ngendi papane ingkang sejati? Kang wujud apa sing tak jaluk ya kuwi kawruh kasampurnan. Sangkan paraning dumadi. Kayugung susuing angin ora ana. Kuwi kabeh mau sasmita ingkang mbok ngendikake kayu kuwi kajeng utawa karep. Gung kuwi gedhe susuing angin mlebu metu ning napas utawa sinebut Bajra Irawana. Ya kuwi sing tak karepake. Mula wong duwe gegayuhan iki kudu manunggal tekate. Merga tekad kuwi pok ing karep. Iya. Yen wis nekat tenan ora bakal buntung tembembune mesti bakal kelakon penjangkane. Iya. Mula Kang Sangka kuwi Bratasena iki ana siji syarat sing kudu mbok lakoni. Syarate apa? Kowe kudu golek srana supaya aku bisa maringake kawruh kasampurnan. Ngelmu sangkan paraning dumadi kowe kudu golek Kang Tirta Pawitra Maning Suci. Tirta Pawitra Maning Suci papane menyang endi? Papane ora ana iku jaba mung ning telenging samudra. Yata laru ingkang kudu tak cemplungi. Manut karo lenging ciptamu. Yen lenging ciptamu segara kidul ya kowe kudu nyemplung segara kidul, yen lenging ciptamu segara lor, kowe kudu nyemplung segara lor. Mantengno pangestimu ngendi ingkang bakal mbok cemplungi? Ya kono ingkang bakal ketemu karo kang dadi syarat srana nggon mentuk wahyu kasampurnan kang aran Tirta Pawitra Maning Suci. Jaluk pamit Durna bapakku. Kaya wis rumangsa mancing alaming pepati. Nanging bareng ora mbak tingkemake netraku. Kaya ketangsang ana wujuding pulo cilik ingkang sarwa endah edi kelawan peni. Teka aneh-aneh temen ing atase madyaning pulo cilik ana wujuding bocah bajang ingkang datan sangkan paran prabane. Kowe anake sapa lan saka ngendi asalmu dene kowe papan ana ing kene? Apa ora wedi marang buron toya ingkang neniwasi? Ong wilahing Mastunama sidam sekaring bawana langgeng. Werkudara, lamun kita tambuh lawan panjenengan ulun ingkang winastan Sang Ruci Bathara, ya Bathara Ruci, ya Dewa Ruci. Aku bisa percaya yen to kowe kang aran Sang Ruci Bathara ya Sang Dewa Ruci. Yen to kowe bisa ngerti kelawan sejatining Werkudara, apa ingkang kita takokake bakal ulun paring wangsulan kelawan jeneng kita. Yen pancen kowe iso ngerti asal mulane Werkudara, aku bakal nyembah lan ndodhok marang Bathara Dewa Ruci. Sayekti kita urip ana ing alam padhang, kita urip ana ing jana luka dadi panenggaking Pandhawa. Kita asal saka Dewi Kunti nalika semana Sudarma kita ing ngaran Prabu Pandhu. Prabu Pandhu anaking Begawan Wiyasa. Begawan Wiyasa anaking Begawan Palasara. Lan sateruse jeneng ulun ora bakal ngandharake ingkang sejatine. Nanging sayektine ulun ngerti kelawan jeneng kita. Apa to sababe jeneng kita prapta ning papan kene? Merga kita ngemban dawuh timbalaning guru kita ya kuwi Begawan Durna supaya golek srana kang aran Tirta Pawitra Maning Suci kinarya syarat
nggon kita antuk kawruh kasampurnan ngelmu sangkan paraning dumadi sastra cetha paripurning wangsit Werkudara. San bilih paduka pukulun ingkang sayekti ingkang pewisik Sang Hyang Ruci Bathara Werkudara wonten paring adhawuh pukulun ana sebutaning para pinter kaki-kaki padha nyebutake aja manganggo lamun durung ngerti carane nganggo aja memangan yen to durung ngerti rasane ingkang bakal mbok pangan aja lelungan yen to durung ngerti papan ingkang mbok tinuju. Inggih kula namung badhe nyuwun dawuh wonten pundi anggen kula badhe angupadi kang wujuding tirta pawitra maning suci. Yektine mboya ana nanging kita aja gelo. Apa ingkang kita upadi sayekti mapan ning panjenengan ulun. Nanging sranane kita kudu manjing ana ing Guwa Garba Ulun. Ulun kula ageng sak perbata siwi ngibaratipun paduka namung sak jejenthik. Menapa iki badhe kasempatan kula mlebet wonten ing Guwa Garba Paduka Pukulun. Gedhe ndi kita lan jagat. Sayekti jagat gedhe lan jagat cilik wis kinandhut ana ing Guwa Garba Ulun. Werkudara manjinga ana ing talingan ulun ingkang sisih kiwa. Kita bakal ketemu kalan ingkang mbok upadi Bratasena. Wis manjing Guwa Garbaning Sang Ruci Bathara. Nalika semanten Purwa Madya Wusana wis datan karempit binejang dening Sang Ruci Bathara. Satemah cumeplong penggaling Sang Werkudara. Kaya entuk nur cahya, nur kuwasaning Gusti Ngakarya jagat. Ngelmu kasampurnan sangkan paraning Brumadya cinakup dening Sang Werkudara wau. Ulun kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Malah babar pisan sak mangke gandeng sampun wonten kraos nikmatmu banget wonten ing manah kula mboten badhe purun wangsul wonten ing jagat Werkudara. Isih akeh kewajiban kita minangka dadi darmaning satra ingkang kudu sira rampungi. Lamun kita mapan ana ing kene sayekti kita bakal kebak dedusan merga kita sing larak lawan jiwaning kasatriyan. Mara gage metuwa saka telenging Jaladri mesakno kelawan guru kita Begawan Durna ingkang ngantu-antu kelawan Praptanira kula Bratasena. Nggih nyuwun pamit Pukulun. Gembal manyar-manyar duneng jungkul wana dadi alas dadi wana. Janaka ora percaya karo aku nganti dheweke ngunus curiga meh wae mentol karo Begawan Durna. Oh Janaka aja dianggep Begawan Durna ki wong loro saudon telu saurupan. Apa sing wis tak lakoni tak jawabke karo Si Werkudara. Mengko bedhug tengangen Werkudara ora metu saka jroning samudra. Arjuna aku bakal nglampus diri susul karo anakku Si Werkudara. Werkudara. Nggih. Mewahe aku nyemplung. Wah, iya.
Mergo aku mbelani karo kowe Cah Bagus. Piye entuk gawe apa ora? Aku wis ketemu karo dewaku. Sapa dewamu? Sang Ruci Bathara ingkang paring ngelmu kawruh kasampurnan sangkan paraning dumadi sastra cetha paripurning wangsit. Loh, gelis temen. Iya. Apa ora ana wejangane? Wah, kabeh wis diringkes dileboko ning sanubari. Edian. Sanubari kok kudune nganggo apa jenenge wujuding golek kencana ngono kae warna abang, biru lan putih lan sak piturute. Wah, wektune nyesek. Syukur. Purwa Madya Wusana wis kelakon Werkudara, muga-muga kabeh mau dak migunani tumraping uripmu ya ngger anakku Cah Bagus. Yo.